Halo, Assalamualaikum. Wit. Widya. Awakmu turu ta, Wit? Hah? Iya, Nur. Sorry. Piye? Wes oleh nggan kakak Enerong. Aku sesuk sore budha karo Ayu, Wit. Dungane di ACC yo. Amin, Nur. Gendang tak garap proposale. Yo wes, Wit. Aku tak prepare dhisik. Ngono wis bali kok kono, tak kabari maneh, Wit. Nggih, hati-hati ya. Suwon yo, Wit. Kok suwimen sih Ayu ke? Hai, Nur. Hah? Yuk, makan nyageti baik. Ayo, budal, Nur. Kok suwimen kau yang mau, yuk? Iya, Nur. Serepot memang, Ma. Oh iya, yuk. Gaknya tuh gak sih? Oke sih, Nur. Apa sampai 6 jaman lah. Saya meneng ya, Nur. Biasanya aku sih api. Pokoknya cocok lah kanggo progres yang ini. Ya wes yuk aku manut bae. Aja budal lho. Yuk entani. Bagi tenan medun yono. Nggih, Pak, mriki mawon. Mbak, niki namung saged dukiri iki, mobilnya mboten saged mlebet. Ala, nggih, Pak, mboten napa-napa. Nggih. Matur suwun, Pak. Nggih. Awe dhewe teko desa mesok kudu mlaku yuk. Sing tenang Nur, jare Mas Ilham, engko ana warga desa sing njuk awake dhewe kok. Iya yuk. Lah kae Nur sing njuk. Waalaikumsalam. Kula Ayu, Pak. Kula Nur, Pak. Aku Prabu. Monggo, benar. Monggo, lenggah. Nggih, Pak. Aku wis omongan karo Masmu. Masalah kowe arek kakak ning desa kene iki. Tapi sepurane, Dik. Aku ora iso ngowe izin kowe kakak ning desa kene iki. Lah napa, Pak? Ketingale desane nggih sae. Aku ora iso ngowe alasan. Sing jelas desa kene iki urung pernah kanggo kegiatan KKN. Napa enten larangane, Pak? Ngeten lho, Pak. Kula kalih rencang-rencang sampun remen kalih desa niki. Kula kalih sakonco bakalan jaga sikap teng mriki, Pak. Kula janji. Lah sing kakek cah pira? Yang gangsal, Pak. Yo wis. Ora apa-apa. Matur suwun, Pak. Matur suwun, Pak. Menawi ngoten, kula badhe nyuwun izin ajeng ningali desa. Menawa enten panggenan sing cocok kangge proker. Iya, hati-hati.
Nggih, Pak. Nur, ketoke panggonan iki cocok lho kanggo program awake dhewe. Nur. Nur. Ih, kok menenge sih? Iya, yuk. Wis nyapa to, Nur? Gak apa-apa, yuk. Ayo nambalik wae, yuk. Nyapa to kok kesusuman? Selak sore, yuk. Hah, yo selah yuk. Engko jan Bima ya? Hah? Bima? Lah nyapa ngajak bocah iku? Apa-apa lah, Nur. Ben rame ya. Engko tak ngajak boloku si Cingkas. Kok gak awakmu dhewe sing ngajak? Kan kue bolo sak pondokane, Nur. Mestine luwe akrab lah karo dhewe. Ya wis ya. Oke, fix ya, Nur. Bariki tak telepone Widya, endang dikene proposale. Iya, yuk. Ini suara gamelan. Aku neng di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iki genep calimo. Sampun, Pak. Yowes, monggo. Pak, nyuwun sewu. Desa niku kok pelosok men sih? Pelosok piye to, Dek? Koratan gedhe iki mung 30 menit. Ih, omong apa sih weke? Gare sungkane. Ya sih, kandane gak enak sak jam ya. Loh, serius yuk. Aku kayak ngerasa perjalanan awake dhewe iki sejam luwih. Aku mau krungu gak ana swara gamelan ning tengah alas. Halah, paling ya ning acarane desa liya. Yuk, ora ning desa meneh yuk selain desa iki. Jare wong tuwa mbiyen, nek krungu swara gamelan kuwi pertanda elek yuk. Maksudmu apa tonor omong kaya ngono? Kowe kan nyemel observasi ning kene karo aku. Masa ora sedina omonganmu aneh-aneh? Saiki ngene lho yuk, apa awakmu gak curiga marang Pak Prabu? Ngopo gak olehne adik kakak ning kene yuk? Apa perkara omongane Widya? Eneng sing aneh ora kan? Mbakne Pak Prabu kuwi ndelesan yuk, ngopo gak olehne adik kakak? Sembolah. Yuk. So gak aku njaluk tulung. Njaluk tulung apa, Wit? Masalah suara gamelan mau, aja sampai krungu warga kene ya. Gak enak. Awak dhewe kan pendatang ning kene. Aku mau kok ya krungu suara gamelan kuwi, Wit. Malah aku ngerti yang penari nang pinggir dalan. Wis saiki ngene ya, Nur. Jaga awake dhewe-dhewe. Insyaallah. Selama Edwi bisa jago ngganggu ning kene, gak bakal ada apa-apa kok. Iya, Wit. Yuk!
Ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullah, ya Allah. Ini biar aku pernah kuliah. Kalau cah rumah no, masih orang desa. Ya tetap kuliah. Duh, nah jenengan mendek jurusan apa, Pak? Perhutanan, Pak. Betul, pertanian. Loh, pertanian? Iya. Lah tapi ten mriki mboten wonten sawah lho, Pak. Di rumah sama lah jurusan pertanian ke jenis sawah. Ayo, terus nih. Ngapunten, niku napa nggih? Aku ngerti, apa sih arep takonne. Narta kok, nisane kok ditutupi kain, ngono to? Nggih, Pak. Iki ngono jenenge sangkarsa. Kepercayaane masyarakat kene ben ngerti, nah iki lho makam. Wah, Pak, Pak wong tekok iki iso bedak niku kuburan karo lapangan. Omonganmu lho iki. Muga-muga kowe ngerti apa sing ucapne. Ngapunten, Pak, rencang kula namung guyon. Ngapunten, kula pamit mantuk riyen. Awak kula mboten kepenak. Niki kersan dilanjutne rencang-rencang. Yo wis, ora apa-apa. Nggih, Pak, matur suwun. Kula tak tumut rencang ini. Iya. Monggo, dilanjut. Eneng apa ta, Nur? Setan ya. Neng kuburan mau rame toh? Ih, apa sih Bim? Eh Nur, kancamu Widya wis dhewe pacar. Piye balenono? Kancamu Widya ka lho wis dhewe pacar purung. Tak kok dhewe kono to? Iki tipe talas. Sawijining wates sing kowe-kowe kabeh aja sampe ngliwati panggonan iki. Lah napa, Pak? Kok mboten angsal? Iki ngono alas. Sajane yo ora ana apa-apane. Samarku nawing ku nekat mlebu nyasar terus ilang piye? Oh alah, nggih ampun, Pak. Monggo, dilanjut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akimu tau, Wit? Iya, Nur. Piye, Wit, nggara prokreo dhewe? Masih sempat diduduk Pak Prabu beberapa panggonan. Koyoke cocok nggara prokreo dhewe. Ya, alhamdulillah lah, Wit. Nur, adus yuk. Adus neng ndi, Wit? Neng sendang cedak kono lho. Mau sempat ngelewati jare Pak Prabu kok nonggo nadosi. Ya wes, ayo. Tapi aku sih ya, Wit. Iya, Nur. Wit, iki meh atus neng di. Ya mestine neng kene. Kan cedak sendang cilik.
Kaya iki lho kamar mandine. Aku tak atus dhisik ya, Wit. Iya nyanduke. Tak anteni ning jaba ya, Nur. Nur, ndang Nur, selak sore. Mama. Astagfirullahaladzim. Sejak kapan Nur iso ngidung? Nur? Nur? Loh, Widya nyapa Nur ini kono? Apa yang mau? Eh, neng gantian? Nur, kamu bisa ngidung ya? Hah? Ono-ono wae. Wes neng gantian atuh selak sore. Bim, iki kan awake dhewe ora oleh panggonan kanggo pembuangan. Piye ya, Bim? Daerah kene nang gak ya? Bim. Bim. Ayolah. Apa sih? Sik aku nganti wong wedok. Ah, rasa ngawur kowe, ayo. Ih, aku penasaran. Bim, kok ora ono, Bim? Lah nyapa alasane? Kumana alas, Bim? Alah, ndak ming alas. Ya wis lah, kowe nek arep melu ayo nek gak udal dhewe. Bim, tunggu. Bim, mau cerono, Bim. Sik to, Bim. Wis kasimo kene. Aku wedi, Bim. Wis penasaran mbek cah wedok mau. Iki batas awake dhewe, Bim, mau cerono, Bim. Wis kasimo kene, ah. Bocah sak umpen ngono ku. Ning nyambok kok embole leher panggon ning kene iki. Sejatosé ngaten lho, Mbah. Wes, ora sambut blas ni. Loh, kok dalem kabeh mlebu, Mbah? Pikir engko ini kowe. Enten ana arep ning dayuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan duduk, Dik. Niki tiyange tempu ndi, Mbah? Kopine kaluwihan setunggal. Tunggu kuwi, Nduk. Ngapunten, Mbah, kula mboten ngopi. Wis to, Dik, dombe ae. Ora apik nolak rezeki. Nggih, Pak.
piye nduk rasane? Enak, Mbah. Saiki critane ana apa cahaya mrene? Kula badhe tanglet teng Pak Prabu, Mbah. Takok apa? Kula sering diruhi mamati sing gedhi. Menawi kula enten salah teng masyarakat mriki, kula nyuwun ngapunten, Mbah. Iku ngono dudu salahmu, Dik. Sing jelas, sing ngoten awakmu gak nyaman karo Simbok Gowo. Maksudnya pripun to, Pak? Awakmu kuwi enek sing jaga, Nduk. Kuwi sing ora ditrimo ning kene. Kula enten sing jaga. Maksudnya pripun to, Mbah? Sesuk bengi rene meneh, Nduk. Pakai weruh. Nggih, Mbah. Mau aku karo Bima ngecek progres kanggo pembuangan. Eleng gak karo tipak talas. Tibake ning cedhak ekonomi ning omah sanggar. Loh, aku kan wis seru nek gak oleh mrono. Udo aku, tapi Bima sing ngajak. Jarene ene wong wedok ayu, tapi pas ditone gak eneng. Loh, lah engke tetep rono terusan. Cah iki kan aku ngejar Bima. Apa seneng nabolomu ilang? Assalamualaikum. Salam. Kondinor, kok gak njaluk dikancani? Gak sok ngendi-ngendi wit. Ayo nang padha istirahat, wis bengi. Sesok kan adik bakal sibuk karo proper. Nur, mana ini Nur? Nur, apa tadi kok rame-rame men? Wis bengi, ayo gak ndam lebu. Wit, kowe nyapa Wit? Wit, tangi Wit. Wit. Wit, pidian nyapa yo? Gak ngerti Nur, jare warga mah pidian nari ning kene Nur. Ya wis yo digowo mlebu wae. Alah. Awakmu percaya gak, Dik? Nah, ning kene iki ana desa liya sing jenenge Desa Brasoto. Nggih, Pak. Sing bakal mbok delok iki siji sangka 100.000 warga desane.
awakmu sadar apa ora? Awakmu kene sing jaga. Ya iku sudah ketawane kene. Cara kasarengmu. Tamu sing mbok gawa kuwi seneng ngajak pikir karo warga desa sebelah. Masalahe kuwi wis dikunci nang kene semono. Sendok cikok kuwi iso mati. Aku wis ngrembune karo Mbak Buyut. Masalah sing jaga awakmu iku ora usah dijupuk. Mau dipindah sementara selama awakmu kagak nekso kene iki. Barang napa to, Pak? Induk, saiki awakmu wis fokus ngrap tugas. Kebakaran ana sing nggo meneh.